masak. Aku syuting ya. Enak lodo. Ayam lodo, guys. Ayam lodonya. 4 ekor. Nang kene godhog banyu tawa, Pak Mes siji tukang godhog. Kae siji, loro, telu, telung panci. Goreng tahu. Duit. Isi ulang kan duit. Isi ulang kae godhog tangi iki kae lho, iki ora telung dino iki sampe. Napa yo, Pak? Kok malah anu yo? Pilih godhog dewek. Srundeng. Oh, kurang apa? Keselamatan 40 hari 40 hari ini mama mertua persiapan, guys. Mbak-mbakku nang kene kabeh. Dadah, Bang. Aku dewe. Gedak lada. Dapurku iki lho, guys. Dapurku. Mbak, kowe wis sing stapenan kuwi. Wis meh mateng. Bodone meh mateng. Mau tataman sama selamatan 40 hari. Semoga berkah.